Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kali kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki sayuran. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngampil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. No, kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning kayangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi.
tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang rate apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijake emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pilun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pilun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalek kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Arep ngecara ngendi wi ora bakal diparingi ngampil nek 7 tahun sawise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge bapak nek Hyang Pilun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyuni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Di nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mestipun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu taruna nanging tasih dipun penggalih dening Kadang Timur Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arepani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika bebayani.
Leres Bu Kulon, kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget, Tru. Langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Wong kowe iki wis bola-bali ngapusi lara, wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cofi. Sinten iki badhe wantun kalian Semar? Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Padika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta barika boyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petro niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun laturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Rada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemawon mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngampil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngampil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah sawantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? Di-PD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, non. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata mapan ana ing Karang Kadempel. Bagong. Keterangane
Pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor Bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngonten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wedian kae. Perkencang warudaya. Aduh. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanono nek ngargahi mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candradimuka? Kulino aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candradimuka, Gong. Lah Candradimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulino cedhak geni gedhe. Aku kulino ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa. Sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan wutuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wutuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokadrim. Kamu Lokadrim kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule wae nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampanen to mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringke napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balana pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Embuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten Pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek Pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel
Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep tutupi. Pokoke tutupi. Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawae ulun Bathara Indra welo ediandran ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalian panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikira aku wedi kok karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Ya, manut ele. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak. Lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Muni wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Adipram Bathara Guru supaya maringake ngampil. Ya kuwi gamelan Lokananta aku tak uring-uring. Aku nek nesu sama-sama tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ya widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya bok.
Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, ya wis ben. Kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane, merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kali kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki sayune. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngampil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewadene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing ngrumpang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke, Togong. Dumadine bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya.
Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sinuwun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta nyuwun pangapunten. Arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Bu Kulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil kula. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Aku arep madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mung tarima tata sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke Kawah Candra Dimuka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati,
awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra Dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen kan nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku cilireke. Lho. Dewaning geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke Yama Dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu Yama Dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tamlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Rasa nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Tru. Iki ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to, ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petro. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek mun nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ra apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma, Yai Bathara Yama Dipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestake dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati deleng aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jalane. Ha? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya aku. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku kowe. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Hyang Pikulun Bathara Guru.
kang samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan wis Gong iki Dian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge ing ngatasé ning Bale Marti Kundha manik asem aku mampu dhewe terus mumet aku salahe ora edan kok kowe iki ora wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka mboten wedi kula mboten ajri mang cemplungke teng kawah ngono cemplungke saiki nyakit kowe licik kowe Bathara Guru nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau obrabrik tenan kaya ora wedi lho Bathara Brahma Bathara Indra Bathara Yama Dipati ora wedi kabeh aku ning caramu ora kaya ngene iki lho Gong ora kuat heru oh tak kira nek Bathara Guru ayo balekno kekuatanku nek pancen kowe wani balekno ora wedi karo sapa-sapa aku sampeyan ora maringake gamelan Lokananta tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya tetep kula ajeng ngamuk kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbara petak aciya-ciya wah basa Korea bareng apa Gong basa Korea petak aciya-ciya iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aciya-ciya ngono kae petak aciya-ciya ciak bulu cuek-cuek ciak-ciak ini dian Bathara Indra kula wonten paring adhawuh aja nganti digawe macak kowe terus arep dipacak ora kuwi basa Jawa iki Ponokawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka terus wis to meneng santai piye mati tenan iki terus pokoke pasrah ikhlas karo pasrah sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah Candra Dimuka iya Bagong mboya dadi ngopo nun mboya dadi ngopo mboya ya ora ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo wah basa dewae angel ayo Ukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Tonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa ditok rungokke kata omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Nggo nggih. Bagong, dalem punapi? Lho. Pukulun, pukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Truk Ardina Iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki kok. Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho, Truk. Soale kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah berarti gledekan mburi mau terus. Heeh. Grung-grung. Ngerti metu, pecungul. Piring. Heeh. Bagong, dalem kita aja sembrono.
yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora kayangan ngundaran Dirbawana kuwi kebak walat apa kita kepengin wuta Ampun punape Bukulun kula namung mboten sengaja Bukulun. Iya Bagong Petro wonten dawuh Bukulun ulun Jarwani Sapa? Jarwanto Jarwani Jarmiyem Platrae kathok. aja Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Penang. Merga ulun Darbi Wahyu. Oh, Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. wah. Satpol PP terus. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa ta ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng Kitra Panakawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, sakjroning saksuwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon lan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel lamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki Panakawan Petro. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menawi tula mengatan kula namung kantun derek Pukulun monggo latri maringaken Mara Gage Tampanana Panakawan Petro. Dewa-dewa Sukata. Manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip-klip-klip-klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, yes iki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Truk. Iya. Lah terus kula le ajeng. Sik, Truk. Gledekane liwatne to. Heeh. Kok wirawit iki bakul apa ya? Ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa Ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana. Eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk, sumangga Lurah Bagong.
Satring Madukara miwah Satring Jodipati dadya kaget kadrakasan iki lho Petruk kantong bolong wau. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa Wulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Panakawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur Gong, ngadeg Gong. Ane kleru. Sudu ya. Arjuna wonten maring dawuh Pukulun. Yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk Pukulun. Wah, durung. Ngampet ambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak jek. Werkudara. Aku nyebute piye, Tru? Kakek wenang. Kakek nenek, kakek wenang. Kakek wenang. Ora jawa-wawa. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Raharja saprapta kita Werkudara. Tansah pinayungane kawidadan. Der ing sambi kula. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono Gong. Wah, sudet. Iya. Ngarep nyudet wae mingan. Kita ulun nutus mekaten Pukulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti kakekku ora. Kakang Mas. Didhawuhi budal nang Surabaya. Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakek wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki wae. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Naitira mekaten Pukulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna.
Gelar ngopo kowe? Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang ki. Gawugong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu mergo pegaweanku ya ora baeng-baeng. Adu arep karo Ulun Sang Hyang Bathara Guru kakek berat. Iya, Ulun pangestune kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya Werkudara. Jaluk pamit. Wah, tak matek aji bantuk botowes. Brahma Kumbar. Jaluk pamit kakek berat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gedhe. Iya. Aja nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek balik cilik. Nek wis rampungan. Biasane balik cilik. Aku njaluk pamit. Situ. Modar ora. Aseme kecemplung ya aku. Mobang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh rengkanikara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca pepetoking ayamana guru aku sing teka. Oh, Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng Kakang Ismaya ya. Wonten menapa Kakang dene jeng ngandika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayiwangan? Nanjihke karo anak-anakku sakarone. Atmajanipun Kakang Semar ya. Sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petruk karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih
Gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi? Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayuwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami. Wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayuwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra-Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sakmangke sampun mapan wonten ing kawah Candra-Dimuka. Lah kok iso piye kuwi? Suram-suram tiwankara kinden lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petruk Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sakarone Petruk Bagong. Matimu ora mati siya le. Kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Kowe nendi le anakku Petruk karo Bagong? Astuna Sidam skaring bawuna langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat pariping dayanana Kuku Pancaraka bodadine Bathara Guru. Werkudara Janaka, yen kita arep wani lan panjenengan ulun, kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, piye? Kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangandika panjenengan kelenta-kelentu. Kelera-keleru karo kene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wagake. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara.
Jarawa, wonten jauh. iya apa dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewalo regane kaniku mara mati dening aku kowe. Janaka lan aku Udara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang boten lepat. Waduh, krunguku wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumono musik, ora panik aku kejaba mung tumbuhaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi kula mboten saged nirnaken dhateng kula, paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru Binangun Pukulun. Ludira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku ming gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae carane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat ki mung Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe.
Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe manik moyo, kowe jahat, kowe destva ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng Petruk karo Bagong mati neng kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing Kaywangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Wah. Sing tekan Kaywangan ora ming Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kaywangan geger. Kaywangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalendraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta? Kang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Kula lara tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng Kaywangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani.
Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi kan iki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yo. Kok dawa men. Wah, pancen ora udo. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan Mbelani Petruk lawan Bagong. Ngris cemplungaken kacondrim kuwang semua. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar salin kepiye? Salin ora sae tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken dawuh iya Kakang Semar. Ndara Werkudara salin. Wow, jenggulmu mlocot ora. Gawe Werkudara glelenge ora jamak. Ora lho, tak ajar dhewe-dhewe kok. Syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Kundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udat-udat ora ndek kuku warung udat-udat ora. Malah justru tak kethoki kukune andeng. Ndak mbeler. Ha iya. Bapure Bagong. Nek ngomong sak penake dhewe rumasaku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lokananta nggih ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pulun. Lah Werkudara. Wah. Kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh marane ora. Nek arep glarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih wawe-wawe ora. Kula apa Kulun? Oh, Mastu nama sidam. Malah
ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar. Piye? Gamelan Lukananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manekaya. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitrane ngasta ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawira akeh. Para kawula ing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing gareng-gareng penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing dikandhake Semar. Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen ya tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung ngen kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh. Edupak. Nek mboten kula rak mboten nonton sing isa. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodо nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sakmenika ngantos saterusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.